Wonten titipan dateng Mas Gareng utawi Mbak Niken. Oh, niki. Sembah nuwun. Pangapunten, namung snack Mas Gareng. Nggih, sembah nuwun pikantuk Bebile ngaten Mbak Cange matur suwun. Matur sembah nuwun Pak Lurah. Sampun nderek berpartisipasi ngerti pagelaran dalu menika. Nggih. Nggih. Sembah nuwun Mbah Bekiring. Sembah nuwun ugi pikantuk berkah Dik Niken. Alhamdulillah. Dik Niken. Awake dhewe saiki awakmu saiki umur pira? Saiki umur pira saiki? Saiki umur 17. 17. Kelas berapa sekarang? Kelas 2. 2 SMA apa SMP? SMA. SMA. Lek SMP 17 tahun kok samono gedene. Biyen asalmu nyinden sak pira cilike? Umur 4 tahun. 4 tahun berarti padha karo iki. Nah, niki fans berat panjenengan, Pak. Nah, niki ayo nduk ngadeg-ngadeg kene ya. Melu nganti nekat kan numpak truk niki. Nah, kandhane alon-alon sikile dhisik. Sikile dhisik. Nggih. Alon-alon nggih. Muga-muga sok bangsa kaya Mbak Niken ya, Nduk. Amin. Sik tak golek inspirasi anak-anak Mbak Niken menika. Nggih, Mbak Niken sik cedak Mbak Niken dene seneng nggih. Monggo pun timbali Mas badhe. Iki tak tekoni sik kok hadiah keri. Iki kok dikenyangoni. Iya, heeh. Iki ditekoni sik bar ngono disangoni ya kan ya. Iya. Nggih. Assalamualaikum, Dik. Nggih, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Iki wara-warane Niken biyen ngeblong ngene iki kok ya. Lah aku cilik aku ben malah diomongi assalamualaikum Dok Niken lek jawab ya. Piye? Subhanallah. Kuwi rada apik kok ya nggih. Kelas berapa, Nduk? Sekawan. Ya, kelas 4 SD SMP. atau MI? SD. SD. Kira papat SMP. Mau nyanyi atau mau joget? Nyanyi. Ya, lagunya apa, Nduk? Lali janjine. Lali Ya janji. ditekoni sik jenenge sapa kok? Urung. Sik iki mau lagune Lali Janjine. ya apal asmane bapak sinten, Nduk? Heru. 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 Asmane ibu? Mini. Ya, jenengmu dhewe sapa? Sasa. Sinten? Sasa. Sasa ki kan obat anu kaya sing nyangge masak Penyedap rasa. penyedap rasa sasa ya. Obat. Apa? Bumbu masak. Bumbu, Iya. obat. Awakmu ngefan karo Mbak Niken apa ngefan karo Gareng? Mbak Niken. Ya Allah ya wis kono Ken. Ora masalah aku. Lah sing difene teko awakmu ki ya apa? Pupuran ya putih to. Nduk, awakmu ngefan karo Mbak Niken apa pingin sangu iki? Mbak Niken. Ya wis iki nyang aku. Ya kuwi sangune titik lemban kamu ngefan Mbak Niken sangune akeh. Kowe pengen iki apa pengen kono? Kene. Ya wis. Ya Allah. Namine Sasa sinten? Nama panjange Kairunisa Florencia. Oh angel ora. Angel wis selama sae Verisa. Aku modele blasteran kok ya wis mesakne Nduk iki nggih sangu sik karo nyanyi ya Nduk ya. Cita-citanya mau jadi apa? Artis. Artis apa? Penyanyi. Oh, artis menyanyi. Kaya awakmu Nduk cita-citane sok ben arep ngungkuli apa? Cita-citaku asline dadi dokter. Kok dadi kaya ngene. Lah ngopo kok iso dadi penyanyi? Cita-cita dadi dokter. Ya saiki dadi penyanyi, sampean dadi dokter. Amin. Lek nyontek pasien kan karo nyanyi. Nggih terus nggih gethuk asale saka jelem. Telung dino pasienku minggat. Ya ora, pomo sampean sok lara, pomo sampean sepuh. Ya. Sampean sok sepuh aku wis pomo dadi dokter, ngono to Pakde, sampean larane lara gatel. Sampean tak kei sepeda ontel. Ya alhamdulillah, aku seneng, aku mesti nang nggonmu. Oh, lek sing dadi dokter aku ki malah pasiene iki malah seneng lho. Pomo sampean lara rada berat sithik, watuk sakit kae watuk, tak kei sepeda motor. Wah, aku nek watuk nyanggone Niken oleh sepeda motor. Terus sampean umpamane lara berat. Jantung apa roro apa jenis pokoke ra kena tambani. Sampean tak kei mobil. Aku ora milik mobilmu wis aku ora ngene wae ora pateken. Mobil roda papat sing wiu wiu wiu. Kancamu kowe ngedap-dapi ae kaya gendhuke iki gen nyanyi ya Nduk kan ya. Oh iya. Ditas ta madane ditas. Ya ditas ya. Suarane.
Ya yo, Mas keyboard napa ndamel gamelan, Nduk? Gamelan. Gamelan. Sak pinten? Gelungan buat era merumah. Lah ya wong jenenge ya isih Gede cilik. gelungane timbangane. Ya kowe biyen ya ngono kuwi kok ya. Sak pira Nduk ayo rada-rada. Dina, sak pinten? Dina minggu. Ya, monggo. Dina minggu sing tak tunggu. Ya. Kok pengah. Terus? Kowe ngajak Terus? neng tawang mangung. Iyo. Suaranya Iyo. Terus? Nganti lingser srengenge. Terus? Ana kene aku nunggu kowe. Abang Awan Solo. Dicobi nggih Pak Niken nggih. Ya, iya, Damel iya. gamelan. Monggo, Cok. Monggo. Lan joget sing aku Lali ya. janjine karun joget. Yo. Ayo. Ayo Pak De. Ayo. Janjani. Rada rono. Duet karo Mbak Niken ya, Nduk ya. Duet karo Mbak Niken. Yo. Dina minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak neng tawang mangung. Iya. Nganti lingser srengenge. Kene aku nunggu kowe. Abang Awan Solo. Yen tak telepon malah gak pateni. Kuwi merah. Mangkel aku yen dapat tak pinimo masih tak siwal lari janji pandane alasane kadung ganda jancane kowe nek Abang Awan Solo.
Terima kasih, Nduk. Terima kasih. Wis ta? Brong. Ya wis, kono Aku seneng lho lek enek sinden cilik ngene iki. Dia itu mau melestarikan budaya Jawa. Betul. Ini generasi selanjutnya. Generasi setelah kita. Iya, generasi penerus. Semoga tercapai cita-citanya. Amin. Yang penting pinter sekolah, harus masuk sekolah. Selek wis gede aja kaya Mbak Niken ya. Lah kok iso aja SMP kelas 3 gak tahu sekolah. Ngono saya. Ora aja ngatek tilok-tilok kono ning ora sekolah ning kepinterane niru Mbak Niken. Ya. Harus pinter sekolah, jangan bolos ya. Terima kasih Mbak Niken. Terima kasih Mbak Niken. Iya, belajar terus, belajar nyanyi, belajar mata pelajaran, belajar menghormati kedua orang tua. Ya, semoga tercapai cita-citanya. Amin. Soalnya wis gede ndak pareng pacaran sih ya. Yo urung to sampeyan urung ngerti. Ya kan sok gede kan ngomongnya. Oh iya wis gede ndak pareng pacaran gitu. Ya wis manut to Mbak Niken, pola wis gede, pola urung sugih urung kena pacaran. Iya, Mas wis sugih ya aja pacaran di. Tenane. Iya. Iya wis. Nggih, suwun ya Nduk ya. Nggih, lenggah dhisik engko nyanyi neh. Urung kok sangoni kok. Lah wis ditekel kuwi wis dicekel digowo ket mau sak Lah urung nyangoni ya. Oh iya, njaluk sik Mbak Niken, njaluk sik. Iki lho, ngene iki lho melok sinden Mbak Niken iki Yo ngene iki. sangu apa ndak? Nggih, wong sangu. Mengko lek disangoni uangnya diparingne ambek bapak ibu apa gak? Ditabung. Wah. Luar biasa Mbak Niken. Ditabungi dige apa? Nggih sekolah. Wah, ini sekolah. Nek bisa diparingne kalih ibuke nggih. Sudah bisa. Hah? Ya. Nanti Mbak Niken dikasih hadiah dari Mbak Niken saja. Oh, ya. Nanti Yes, dikasih ya. hadiah dari Mbak Niken supaya adik ini tetap semangat untuk menjadi sinden yang sangat luar biasa. Iya, Terima kasih ya, Dik, ya. Hadiahnya apa ya enake? Ya wis manut awakmu Ndak Niken. gowo apa-apa belas wis iki. toh, iki. Rokok mau rokok. Rokok tak lurahno lho maksudnya. Isik lek cilik ku urung Dige rokok. bapake yo. Ya wis ya aja bapake to kok ya wis. Diparingi rokok 150 kuwi mau ya. Ya kono. Wis kono melok Mbak Niken ya. Terima kasih Mbak Niken. Terima kasih Mbak Nika. Semoga berkah barokah. Semoga berkah barokah sehat selalu. Amin. Terima kasih. Tepuk tangan. Nanti nyanyi lagi ya. Eh. Ya. Ya. Duduk dulu, istirahat Duduk dulu. dulu. Mimi sik. Milik sik engko nyanyi meneh.